hasilnya lek nyebak kayu lamtoro dadi meja tenan lek iki wis mening. Dan mening mengkilap, wangi ya mengkilap.
Iki hasilnya lek nyebak kayu lamtoro tidak di meja tenan lek iki. Nah, kae bose teko tenan ke. Lah ra tenan to. Wis mening. Wah, jan mening meja kursine. Digreji langsung dadi. Tambahi. Jan mening mengkilap. Wangi ya mengkilap. Oh, gilap-gilap abis.